samara pamuri sapa sinuk maya winah ya ngasapi nyoto-nyoto bocah nom-noman iki kasekte niki ngidabi-dabi ing atase watu karang ingkang gedene dhuwure sak gunung paribasane digrayang karo epek-epekane menungsa iki kok lebur kumur-kumur kanggo srana aku luar saka penandang ketrima banget aku satrio njaluk ditepungake jenenganku Anoman jenenganmu Anoman kowe iki sapa njaluk ditepungake wae aku iki jenengane Raden Sri Pancasena asal saka pertapan Cendrawasih. Jenenganmu Sri Pancasena asal saka pertapan Cendrawasih. Iya. Eyangku jenengane Begawan Sri Dewa, ibuku jenengane Sri Giyanti, bapakku jenengane Werkudara. Lulululululululul. Nalikane aku ngerti kowe jenengane Sri Pancasena ora kaget. Barang aku ngerti kowe anak Begawan putune Begawan Sri Dewa anak ibumu Sri Giyanti aku ora kaget ning barang kowe kandha yen to wong tuamu bapakmu Werkudara aku kok kaget perkara napa sing ngertine Anoman anak Dimas Werkudara ki cacahe ana papat Antarja Gatotkaca Antasena Srenggini lho kok kowe kondo jarine anak Werkudara sing kepiye? Iya, aku anak Werkudara sing nomor 5 mung aku ora kecerita ning sejatine aku anak Rama Werkudara. Lho, apa iya leres Begawan Anoman? Satrio utama durung mati sukmane mayat yuman laras Ndoro Anoman sing dipun ngendhiaken kalian Ndoro Pancasena niku leres sanget menawi Ndoro Pancasena niku anak Ndoro Werkudara sing nomor gangsal. Lho kok ngono Kakang Semar? Nggih. Nalika semanten panjenengan sampun midanget jamane Ndoro Werkudara lagi necek ngelmu rabi batin kalian Sang Hyang Diwuruci. Niku kesengsem kalian putri sing asale saka pertapan Cendrawasih putranipun Begawan Sri Dewa ingkang nami Sri Giyanti. Ndoro Werkudara nindaken ngelmu rabi batin. Lumantar pasubenan Sri Giyanti niku nggarepeni. Lakang mongko nalikane Ndoro Werkudara niku nilaraken pertapan Cendrawasih niku wis paling pitu engkas kalian Begawan Sri Dewa kula saksine. Kula saksine, Den. Kanthi babar mangandika aku titip jabang bayi sing manggon ana guwa garbane Sri Giyanti. Besok nger lair lanang jenengana Sri Pancasena. Dados niki bener-bener putranipun Ndoro Werkudara ingkang nomor gangsal mung dereng katrita. Waduh. Nggih kaya ngono syukur bagya sewu. Ngaturaken sugeng rawuh sugeng tetepangan Ndoro Sri Pancasena. Lho kowe iki sapa? Kula Semar. Aduh, Bosmar.
Semar, laka mongkoi swanti-wanti pangandikan yang begawan Sri Dewa, aku ketemu kelawan puno kawan, soyo-soyo ketemu kelawan wo Semar, kisasat ketemu kelawan bapak. Leres, Ndoro Sri Pontoseno, lah penjenengan badhe wonten pundi? Aku bakal nyujung marang kasatrian Yudipati. Lho sedabe, aku bakal sumeng kemono padane Kanjeng Rama Werkudara, muspro tanpa guna din. Lho sababe, Ndoro Werkudara menika lagi gerah. Sawetawis Ndoro Werkudara gerah dipun cidra kalian Durat Moko. Sing nyolong niku Prabu Baranjono katingalipun badhipun bekta wonten ing karaton Jong Wirulangsi. Dados panjenengan saged pinanggi kalian Ndoro Werkudara sarate ngupati Prabu Baranjono. Njujug nyang ndi Jong Wirulangsi. Ngiras mantes ngetilengaken darma bekti panjenengan kalian tiyang sepuh. Tulungi Ndoro Werkudara pamit. Monggo Ndoro Anoman. Waduh. Alangkah lagune kok kaya Werkudara. Iki kaya jambe sinigar. Wong Ndoro Werkudara kali Sri Giyanti lumantar Rabi Batin, mirip nggih kepati-pati. Ndoro Antarja kirang mirip. Ndoro Gatotkaca kurang mirip. Ndoro Antasena madan. Ndoro Srenggene kirang. Ning menawi Ndoro Sri Pancasena genah mirip sangat. Nyong mirip anake sapa? Alah ora takon. Wah, kaya kae. Manak-manak dhewek ora ngaku. Nyong mirip Sanoman bae. Iya. Nah, iya, mung kurang siung tok. Eyen kula kon bekar kaya panjenengan jajal. Nah.